Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin muslimah jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken Allah, sareng-sareng kita dherekaken monggo tansah ngaturaken puji balasan syukur dumateng Allah awit sedaya kenikmatan ingkang tansah dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kita tansah kinanjar kawilujengan sehat wal afiyah saged nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah lan taksih dipun paringi kegiatan keimanan lan keislaman, kegiatan lahir lan batin kangge istiqomah thalabul ilmi. Mugi punapa ingkang kita tindakaken samangke tansah pikantuk ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Salam lan salawat mugi konjuk lumeber dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi lumeber dumateng para kulawarganipun, para sahabatipun, lan ugi dumateng umatipun ingkang tansah mituhu midherek dumateng dawuh lan sunnah-sunnahipun. Badhe kita lajengaken kitab tauhid jilid 3 wonten ing dalu punika kita mlebet wonten ing jenis syirik halaman utawi kaca 9. Bahasa Indonesiane 9. Kula waos mangke kita paringi panjelasan sekedhik. Syirik ada 2 jenis, yaitu syirik besar dan syirik kecil. Secara umum gambaranipun mangke ingkang kawastanan syirik ageng menika samangke menawi dipun tindakaken dadosaken tiyang ingkang nindakaken kala wau samangke medal saking agami Islam, meskipun kadang kala piyambakipun boten sadar. Dados nalikanipun piyambakipun nindakaken tumindak ingkang kalebet syirik ingkang ageng, secara otomatis niku mangke pelakunipun tiyangipun ingkang nindakaken kala wau medal saking agami Islam. Menawi syirik ingkang alit punika boten dadosaken piyambakipun medal saking agami Islam, ananging piyambakipun sampun nindakaken dosa ingkang ageng. Kita waos syirik besar. Syirik besar bisa mengeluarkan pelakunya dari agama Islam dan menjadikannya kekal di dalam neraka jika ia meninggal dunia dan belum bertaubat daripadanya. Syirik besar adalah memalingkan sesuatu bentuk ibadah kepada selain Allah, seperti berdoa kepada selain Allah atau mendekatkan diri kepadanya dengan menyembelih korban dan nazar untuk selain Allah berupa kuburan, jin dan setan. Jadi ndonga utawi piyambakipun punika nyembelih korban utawi nazar, nanging sembelihan utawi korban kalau wau boten kagem napa memenuhi syariatipun Allah. Ning punika samangke ujube, ngoten nggih, ujube yen basa dhewe. Ujube niku kangge nyaketaken piyambakipun utawi nebus ingkang
sedayanipun kala wau nalingsir saking syariat. Misalipun menawi kala mben masa-masa jahiliyah mungkin sedo kelingan nggih. Mengke misalipun napa piyambakipun punika nyanggone dukun. Boten dukun bayi nggih. Tapi bahasane ndek mben niku wong pinter ngoten. Karana nandang sakit utawi nandang napa sanesipun ruwet napa lan sak panunggalanipun lajeng saking dukun utawi tiyang pinter kala wau dipun peseni. Kowe esa luar saka panandang iki yen kowe engko korban pitik cemani misalipun. Niku sengaja digolek sing angel Pak, kan golek sing gampang berpitik sak dengah-dengah pitik kok ndak ndekane ora tenanan. Mula ngoten niku. Nah niku kalebet syirik ingkang ageng sebab napa? Piyambakipun niku berkorban nyembelih niku karana sakliyanipun Allah. Ngoten. Lan sanes-sanesipun utawi misalipun wonten ing setunggaling daerah punika wonten papan ingkang wingit ingkang dipun pepetri dening tiyang wonten ing desa mriku. Terus saben taun kudu dikurbani sapi. Wah, berarti niatipun korban niku napa? Niatipun korban kangge napa? Sing diyakini wonten ing mriku wonten ingkang nunggu lan sak panunggalanipun. Niku bentuk-bentuk ngoten niku. Termasuk juga takut kepada orang-orang yang telah mati, jin dan atau setan, bahwa mereka bisa membahayakan dan membuatnya sakit. Juga mengharapkan sesuatu kepada selain Allah yang tidak kuasa melakukannya kecuali Allah, berupa pemenuhan kebutuhan dan menghilangkan kesusahan. Hal yang saat ini dilakukan di sekeliling bangunan-bangunan yang didirikan di atas kuburan para wali dan kuburan orang-orang soleh di sebagian wilayah Islam. Ngoten nggih, dadi niki nggo pemut awake dhewe, ngoten nggih. Termasuk keyakinan nalikanipun ngeten nggih. Mangke supados kita mboten nalingsir saking ketauhidan. Pilih sedaya punapa kemawon ingkang dumados wonten ing ngalam menika punika awit idzinipun Allah. Boten wonten panguwaos sakliyanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga samangke nalikanipun kita sampun gadahi keyakinan ingkang mekaten kala wau yen awake dhewe saben dina padha ngucap nggen surat Al-Fatihah pas salat niku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dumateng paduka do Allah kula nyembah lan namung dumateng paduka do Allah kula nyuwun pitulungan niku nggih berarti tulus. Ya tenan manembahe dumateng Allah nyuwun pitulungan dumateng Allah. Boten dumateng sasanesipun Allah Subhanahu wa taala. Asring kula matur, kadang-kadang niku do kurang sabar. Napa dodol dagangan dagang seprono seprene kok buru pancet ae. Wah iki aku ora golek napa lambaran engko wah ra bakalan entuk gendang des ngono. Iki buru pancet ngene wae. Wah terus jarene golek mbok wujude napa ngoten nggih. Yang jarene ngoten nggih. Gunung Kawi napa Tengbayat golek tuyul napa-napa ngoten niku. Nah napa piyambakipun gadhahi penganggep yen niku kanthi sarana niku mangke piyambakipun saged marai dedelake marai laris dagangane.
Nah, mekaten kalau wau kalau betumindak kesyirikan ingkang kedah kita tebihi sebab nopo tiyang niku saderengipun dipun tiupaken roh dipun lairaken niku wonten ing gua garbanipun ibu nggih yuswa sekawan dosa dinten kaping 3 berarti 120 hari atau 4 bulan niku pun dicatet Pak dikat di rizkihi wis dicatet rezekine dadi joke rezeki lahir tekan somben mati niku enten pirang triliun niku pun enten catetane mbuh digoleki kaya ngapa ngoten nggih catetane niku jog-jogane niku nganggo cara sing becik sing halal utawa sing ala sing haram nggih mengke entuk-entukane semono kuwi. Lah ning kadang-kadang kan yo ora sronto wah tenan kok cagek apa meneh yen nyawang tangga teparone sing padha dodolane malah waduh kae iso mipik cah ngono kuwi wah wis terus kemrungsung kae romangsane wah iki kaya ndodok kaki atiku wah iki marai Mas ngoten niku akhiripun napa kebrongot terus nuruti hawa nafsu niku wau terus dalan-dalan sing haram kesyirikan barang ditindakke amriye napa nggih niku wau jarene kuwi iso dienggo penglaris ngono. Nah sejatosipun boten sebab mau sampun dipun napa jog rezeki setunggaling tiyang punika sampun dipun napa dipun paringaken Allah dumateng piyambakipun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallah." Dan mereka menyembah selain Allah apa yang tidak dapat mendatangkan kemudaratan kepada mereka dan tidak pula kemanfaatan. Dan mereka berkata mereka itu adalah pemberi syafaat kami di sisi Allah. Keyakinan pun ngoten niku ngoten niku. Dadi mantepe ngoten niku. Misalnya pun sampun nindakaken setunggaling perkawis jumbuh kalian ingkang dipun napa yes meguru apa pripun kuwi mau engko yen to rapal donga iki misalnya pun utawa kok tindakke lelaku kang kaya mangkene iki engko sliramu bakal ngene waduh terus dina tenan padahal mboten enten manfaatipun. Dadi nindakke kaya ngono kuwi utawa ora tidak ada manfaatnya sama sekali. Watur kadang-kadang ya abot kok Pak ninggalke ngoten niku. Mriki alhamdulillah Pak enten napa desa-desa sanes niku kadang-kadang kan kesehatan Pak. Pengetan bersih desa. Pripun? Engko yen kabeh kakang kuwi dijaluki urunan. Iki sesuk ujube bersih desa. Terus kudu nanggap panyuban apa napa niku sing wah ngono niku wis ngono kuwi ya alhamdulillah ini ora enek kuwi engko yen sing ora gelem urunane di neng wong sak RT lho jasa wong kok gur dijak rukun tanggae kok angel ngono niki pentingipun samangke kita sedaya kados pundi ngoten nggih nambah ketauhidan kita dumateng Allah tansah kita jagi sehingga samangke terbebas saking segala bentuk kesyirikan. Syirik besar ada 4 macam. 1. Syirik dakwah atau doa, yaitu di samping dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ia berdoa kepada selainnya. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza raqibu fil fulki da'u Allah mukhlishina lahu ad-din falamma
najjahum ilal barri idahum yusyrikun. Maka apabila mereka naik kapal, mereka berdoa kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya. Maka tatkala Allah menyelamatkan mereka sampai ke darat, tiba-tiba mereka kembali mempersekutukan Allah. Al-Ankabut ayat 65. Iki kadang-kadang yang nawake dhewe ora hati-hati nggih sok ngeten iki. Niki mau ceritane napa gampangane kan ngeten. Jadi nalikanipun nitih kapal. Terus wonten ing mriku wonten bebaya. Nggih. Sing bebaya niku ora ana kang bisa paring pepadang pitulungan kejaba mung Allah. Niku terus ndonga kabeh marang Allah. Ya Allah, kula nyuwun slamet. Ya Allah, mugi paduka luwari saking panandang saking bebendu saking ngoten niku. Nah, tapi nalikanipun samangke wis dislametke, ngoten to, terus berhasil dumugi daratan, slamet, ora enek napa bebaya nggih wonten ing lautan kala wau, mengke pas pun slamet niku terus napa dheweke bali meneh. Yen bahasane mungkin kembali ke setelan pabrik. Ngoten. Dadi seolah-olah piyambakipun mbetahaken Allah niku ya gur yen pas niku wau. Kepepet, Pak. Nah, rumangsa butuh. Kula awake dhewe ya kudu ngati-ati ngeten iki. Jagi istiqomahipun napa ketakwaan kita dhumateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing kahanan punapa kemawon. Mula yen dawuhipun Nabi niku ittaqillaha haitsu ma kunta. Dadi ketakwaan niku wonten ing sadengah kahanan, sadengah papan, sadengah wekdal. Mboten sah dipilih-pilih. Niki wau gambaranipun ngoten, yen pas butuh pitulunganipun Allah, piyambakipun sami ngoten nggih. Napa ndonga dhumateng Allah, nyuwun dhumateng Allah supados dipun luwari saking bencana, saking musibah, saking panandang kala wau. Ning sasampunipun Allah paring pitulungan dhumateng piyambakipun napa? Nah, tiba-tiba mereka kembali mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Niku syirik wonten ing doa. Dua, syirik niat, keinginan dan tujuan. Yaitu ia menunjukkan suatu bentuk ibadah kepada selain Allah. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladziina laisa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Barang siapa menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, niscaya kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka di dunia itu tidak akan dirugikan. Itulah orang-orang yang tidak memperoleh di akhirat kecuali neraka, dan lenyaplah di akhirat itu apa yang telah mereka usahakan di dunia, dan sia-sialah apa yang telah mereka kerjakan. Jadi, ngeten, menawi urusan kadonyan niku mboten saged dipun agem napa nggih, bahasane ngeten. Jadi hasilipun punika samangke mengikuti pambudidaya ikhtiar lan usaha ingkang dipun tindakaken. Sinten kemawon? Boten. Jadi misalipun panjenengan kok mirsani kaya nek wong ora tau salat kok
malah rezekine lancir ya ngono. Misalipun ngoten nggih, misalipun niku memang napa? Ya piyambakipun memang saged pambudidayane saged. Ikhtiare memang tenanan. Ngoten. Panjenengan mungkin saged mirsani napa? Konglomerat ya sing enten Klaten mboten mawon. Rata-rata ingkang gadah napa toko-toko ageng punika Chinese, Pak. Nggih. Nah, ngoten. Jadi ya gumantung usaha. Lan orang-orang Cina itu ketika dia berdagang usahanya luar biasa. Ora gampang terus rumangsa napa nggih? Puas ngoten nggih. Piyambakipun tetep usaha piye carane direwangi rekoso dhisik, Pak. Kadang-kadang niku direwangi ngirit tenan kok mangane ya ngirit tenan kok. Lho ngono kuwi awake dhewe rak kadang ora. Entuk anu sithik yo bro ke jalan-jalan ngono kuwi. Kayak ngono kuwi. Berarti piyambakipun masalahnya memang dalam rangka napa nggih menggapai urusan-urusan dunia dhewek memang tenanan. Lho sakniki nyuwun pangapunten, kecanggihan ilmu pengetahuan dan teknologi di Cina itu luar biasa. Dan produknya mendominasi di seluruh dunia. Nggih, wonten. Produk-produk Cina itu luar biasa. Mula yen nggon urusan ngeten iki, napa barang siapa menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, niscaya kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna. Jumbuh kali usahane. Lho ngoten dadi ampun meri wong kae ora tau salat, ora tau ngaji, ora tau. Aja dimereni ngono kuwi memang dhek usahane ngoten. Ngoten. Nah, tapi piyantun-piyantun ingkang mekaten kala niki mangke wonten ing akhirat boten badhe pikantuk bagian menapa-menapa. Mula niki rak bedane tiyang-tiyang ingkang iman kalian boten iman. Sebab yen tiyang-tiyang ingkang boten iman niku piyambakipun tujuane urip ya ning donya iki. Nggih. Walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. In Quran surat Muhammad ayat enten niku, ayat 12 napa pinten. Lan mboten. Wong-wong kang kafir iku yatamatta'una, dheweke urip kuwi tujuane wong seneng-seneng. Wa ya'kuluna lan mangan kama ta'kulul an'am. Kaya dene kiwan raja kaya padha mangan. Warna rumah sallahu lan ana ing neraka panggenan baline dheweke. Ya memang tujuane mau ngono kuwi, Pak. Piye carane esok seneng, piye carane esok mangan. Mbok carane sing dienggo kuwi bener apa luput, halal apa haram, ora urusan, sing penting esok seneng karo esok mangan. Tapi tiang-tiang ingkang iman napa ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya niki panggonan awake dhewe nandur. Sebab napa tujuan ingkang sejatinipun punika boten wonten ngaman dunya. Sebab kita yakin mangke wonten panggesangan ingkang hakiki, ingkang abadi, ingkang sajegipun inggih punika panggesangan wonten ing akhirat. Mula dingati-ati gandeng dunya niki kagunganipun Allah, sedaya punika wonten ing astanipun Allah, lan kita tiyang-tiyang ingkang iman nindakaken punapa kemawon punika mesti nganggo petung, mesti dipikir dipenggali, iki nerak syariat apa ora, iki jumbuh kalian pitedhahipun Allah napa boten, niku bedanipun. Loh, mula kan saged-saged menawi kita menika tumindak punapa kemawon niku dalam rangka pengabdian ngibadah dumateng Allah, sanadyan urusan-urusan duniawiyah, gur sak mangan, sak ngombe, sak lungguh, sak mlaku, dagang, bebojoan lan sak panunggalanipun niku kita tindakaken.
niku urusan-urusan dunia. Nanging nalikanipun menika samangke kita tindakaken jumbuh kalian syariat sedayanipun saged bernilai ibadah. Loh. Sebab tujuane menungso niku dititahke memang supados ngibadah. Mula sedaya aktivitas kita, tumindak kita, amaliyah kita punika samangke nggih tujuanipun tundhonipun kados pundi samangke bisa bernilai ibadah. Ya, gampangane gur sak mangan ngono wae misale. Awake dhewe yang kita sedaya menawi nedhi menawi dahar ra nganggo aturan. Nggih to, kul biyaminika do mangano nganggo tangan tengenmu. Wa kul mimma yalika mangano kang ana ing sacerahmu. Lho kan ngoten. Wala la taqulu bishimal fa inna syaiton yaqulu bishimal. Sira aja mangan nganggo tangan kiwa sebab setan iku yen mangan nganggo tangan kiwa. Berarti sing mangan nganggo tangan kiwa aku ora ngarani lho iki lho ya. Niki hadise niki maksud kula nggo ngelingke ngoten lho. Ngoten. Awake dhewe niku karana tujuan utamane dititahke niku ibadah dumateng Allah. Sedaya amaliyah kita niku kados pundi nanti bisa bernilai ibadah. Mula nyuwun pangapunten, enten sahabat Nabi niku protes nalikanipun nggih urusan sedekah. Nabi niku ngendika, "Napa sira nekani bojomu kuwi mau sedekah?" Enten sahabat sing protes, "Mosok Duh Nabi ngoten kok sedekah?" Pripun, Pak? Lho, Nabi lajeng ngendikaken, "Lah piye munggo pendapatmu yen syahwate kuwi mau disalurke nyang panggonan sing haram kuwi ra dosa." Berarti yen disalurke syahwate nanggon panggonan sing halal kuwi ganjaran. Lho, niku mung gampangane sak ngoten mawon ngoten lho. Nggih, niku bisa bernilai ibadah. Lho. Niki luar biasa. Mulanipun niki dados napa nggih pemut kita sedaya. Jadi yen niki wau tujuane wong-wong kafir niku urip ning donya kepenake menurut dheweke niku ya wis pokoke ning donya niki kepenak ngoten. Tujuane niku segala cara ditempuh ora digagas mbok becik mbok halal apa haram, sing penting iso urip ning alam dunya kanthi becik. Tapi menawi kita tiang-tiang ingkang iman niku samangke napa dipun penggalih, dipun tata, dipun atur kados pundi samangke panggesangan kita wonten ing alam dunya niki bagian saking menapa kita nenandur supados mangke saged ngunduh kesaenan wonten ing akhirat. 3. Syirik ketaatan, yaitu menaati selain Allah dalam hal bermaksiat kepada Allah. Allah berfirman, ittakhadzul ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibna maryam wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Mereka menjadikan orang-orang alimnya dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah, dan juga mereka mempertuhankan Al-Masih putra Maryam, padahal mereka hanya disuruh menyembah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Dia. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. At-Taubah 31. Jadi niki gambaran tiang-tiang Bani Israil ngoten nggih zaman saderengipun Nabi Shallallahu alaihi wasallam napa mereka menjadikan orang-orang alimnya dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah. Niku maksudipun kados pundi? Pemuka-pemuka agama saking piyambakipun punika
piyambakipun langkung menaati menika katimbang taat dumateng Allah. Maksudipun menjadikan Tuhan selain Allah ngoten niku. Meskipun tidak napa nggih secara langsung menyembah dumateng pemuka-pemuka agama niku wau. Dadi yen enten napa dawuh saking pemuka-pemuka agaminipun kala wau napa sanad dan dawuhipun kala wau nerak dumateng syariat dheweke do berbondong-bondong kangge nindakaken. Niku ingkang dipun sebat syirik ketaatan. Napa ketaatanipun dumateng makhluk menafikan ketaatan piyambakipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Padahal kaidahipun la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam rangka bermaksiat kepada Sang Pencipta, kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sakniki ana ora ya ngoten nggih. Ya mungkin ya ngoten nggih. Nika kadang-kadang ingkang nggadahi napa nggih guru spiritual, Pak. Guru spiritual ngoten nggih. Wingi yen nggih napa Pak? Sinetron saking Malaysia wingi napa? Napa Bu? Lah niku ngoten nggih. Gambaranipun ngoten niku nggih. Sakniki kedadosan niku ngoten niku mungkin kathah nggih. Gur boten terekspos dan itu bagian walid nggih nika nggih. Aku ya kelingan ngono ya semono. Gambaranipun ngoten niku. Jadi saking taate marang pemuka-pemuka pemimpin setunggaling tiyang ingkang dipunanggep suci dening piyambakipun ngantos napa titahipun perintahipun punika anak buahipun nganti mboten wani maidu. Pokoke mungkin wis napa nggih gen pikiranipun niki waliullah napa pripun wis pokoke napa perintah kudu ditaati. Padahal perintah niku nggih urusan-urusan maksiat nggih dosa gedhe barang ya tetep do samikna wa ata'na. Lho ngono kuwi. Nah niku naminipun syirik wonten ing ketaatan. Mulanipun nganti nggih napa nggih urusan ngeten iki nggih napa garis besaripun mungkin ngoten. Dadi kenging kita sedaya punika taat dumateng setunggaling tiyang selama dawuhipun menika boten nalingsir saking syariat. Niku awake dhewe kena. Yen gen Quran surat Luqman nika dateng tiyang sepuh mawon batas ketaatan niku enten apa? Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Niki kanggo wong tuwa nggih. Dumateng tiyang sepuh. Lamun wong tuwamu loro meksa sira kanggo nyekutake Allah fala tuti'huma. Sira aja padha taat marang sakalorone. Padahal wong tuwa lho, Pak. Dudu wong liya. Paribasane wong tuwa niku yen bahasane wong Jawa ingkang dipun pundi-pundi ngoten nggih. Ngoten. Ngoten. Niku mawon nggih. Kalau perintah orang tua itu dalam rangka menyekutukan kepada Allah, ngendikanipun Allah fala tuti'huma. Sira aja taat marang sakalorone. Nanging perintahipun wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Nanging srawungana sakalorone kanthi sesrawungan kang becik. Niki luar biasa. Jadi saged bentenaken pundi ingkang kedah dipun taati lan pundi ingkang boten dipun taati. Niku enten garisipun. Jadi yen urusan-urusan ngeten iki kalau mangsanipun ya alhamdulillah yen misalipun tiyang sepuhipun awake dhewe niku misalipun sejalan ngoten nggih. Maksudipun ya
yes gelem ngaji lan sak panunggalanipun mboten kan langkung sekeca, tapi menawi mboten wah niku mungkin ya dadi anu kok Pak, dadi masalah yo kadang-kadang. Urusan-urusan sithik cilik ngono kuwi misalipun napa arep wong tuwane kuwi lho arep ngrabekke anake nganggo petunge jlimet kae. Calonmu kon rene sesuk ditekoni. Laire wetone dina apa? Ngono. Terus digodhong ngono kuwi kan kadang-kadang ngoten nggih. Lan sak panunggalanipun ya alhamdulillah yen ora nemaye ingkang mekaten kala. Yen sing piyantun-piyantun jeben kan tesih jelimet ngoten niku wae. Ngono engko arep mlebu nyanggon napa? Nyanggon papan pahargyan niku nganggo diitung. Iki neptune iki semene iki napa dinane iki ning kono. Iku berarti ora oleh nganten iki mlebu saka arah lor. Lah, dalane padahal ya gur saka lor kuwi terus kepiye coba. Nah, kadang-kadang ngono kuwi ya. Nah, jadi yang gen urusan-urusan napa ngajak dumateng kesyirikan niku napa fala tuti huma. Sira aja taat marang sakalorone ning niku wau nggih perintahipun wa sahibahuma fid dunya ma'rufah. Carane anggenipun napa sesrawungan niku nggih tetep sesrawungan ingkang sae. 4 syirik kecintaan atau mahabbah yaitu menyamakan selain Allah dengan Allah dalam hal kecintaan. Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Al-Baqarah 165. Dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah tandingan-tandingan selain Allah. Mereka mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah. Jadi menyembah tandingan-tandingan niku wau boten ateges langsung menyembah secara langsung. Bisa jadi napa karana wedine, karana ketaatanipun lan sak panunggalanipun dianggep keramat ngono wae lah. Utawa pripun? Yen marai napa ngoten nggih. Lah niku jadi ketaatan-ketaatan ingkang mekaten kala mau. Dheweke napa? Mereka mencintainya selain Allah itu sebagaimana mereka mencintai Allah. Jadi kadang-kadang menawi tiyang punika sampun napa nggih? Wis kadung ngen manahipun punika wis yakin ngoten ngen napa logikanipun sampun boten patos mlaku masalahipun pun yakin niku mau akhiripun kala mau samangke pokoke saben perintahe nggih padahal niku salah ngoten nggih wis pokoke ditindakake sebab niku wau karana tresnanipun piyambakipun dumateng tandingan-tandinganipun Allah menika kados dene piyambakipun nesnani Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki Bapak Ibu ingkang kita aturaken wonten ing dalu menika nggih babagan syirik ageng ingkang syirik ageng menika nalikanipun dipun tindakaken samangke badhe ndadosaken tiyang ingkang nglampahi ingkang nindakaken kala wau saged medal saking agami Islam utawi batal syahadatipun. Inggih punika syirik wonten ing babagan doa. Nomor kalih syirik wonten ing niat, keinginan lan tujuan. Nomor 3 syirik wonten ing hal ketaatan lan nomor ing angka sekawan syirik wonten ing kecintaan utawi mahabbah. Mugi kita dipun tebihaken dening Allah saking tumindak kesyirikan. Saya ingkang kita sengaja utawi boten, saya ingkang kita mangertosi utawi ingkang boten kita mangertosi lan Allah tansah paring bimbingan hidayah
pitedah dumateng kita sedaya ngantos akhir hayat kita piyambak. Wonten sedaya kekirangan kekhilafan nyuwun pangapunten. Kula mangke izin salat ngisyaipun wonten Darul Hanif. Nyumanggaaken dumateng jamaah sedaya ingkang wonten ing mriki. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken wonten sedaya kekirangan kekhilafan nyuwun pangapunten. Kita akhiri pepanggihan wonten ing sonten menika kanthi doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.